tugas bahasane ustaz, bahasane kiai, bahasane ulang-ulang ngaji tapi ngaku angkusihi. Gambarane Pak Piji ulang pengajian, pengausan, nah punika mengangge napa? Ngangge angkusihi. Lah panjenengan sami ngangge diambalihi, ngangge bodho-bodhone, memperkuat, berjuang, pengorbanan kangge tegakipun agamanipun Gusti Allah. Ayatipun pripun? Wajahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ing dalem dalane Gusti Allah. Ngoten. Mula kalimahe ngoten, kun toliban lil istiqomah wala takun toliban lil karomah. Kun ana sapa sira, ana iku toliban wong kang seneng golek pripun lil istiqomah maring apa wae sing dadekake ngibadahe ajeng. Jenengan kalau sinten kemis punika Bujeni punika termasuk istiqomah ajeng. Jenengan barisa melampah ngaos alif bata